biasane Halo dulur iki bungkusi madu mongso rene iki. Lagi ada pesanan ya, Mbak. Manis. nggih. Iki Nah, madu kecil-kecil. Iki Madu mongso apa iki, Mbak? madu mangsa tape telo. Nah, kilo dulur enak janan. Wis pokoke rasane lewekit enak janan nek gurihe. Nah, iki sing warnane ijo kayak dipegang kae. Iki bungkusi iki selak di iki nyuwengkakne iki kan. Selak dikirim iki. Iki kirim nang nggih kanu iki. Nang Madiun. Nah, iki karo arepe bungkusi keripik gitu gawe rong tak-takne ning jero iki. Nggih, wis siap-siap adae. Wis karek nyeluk kurire nggo. Ya wis ngono ya sing urung pesen-pesen gek pesen. Ayo. Wis muga-muga lancar kabeh, sehat kabeh.